Bismillahirrahmanirrahim. Duun duun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pinisepuh sesepuh dalasan para pepundhen ingkang hagung mastuti ing reh pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten para wirawiyata manggalaning praja kang kinarya pandam pandeming para kawula dasih kang tuhu sinodarsana. Minggahing song-song agung pangayomaning kawula nun inggih panjenenganipun Bapak Ketua RT. Inggih menika panjenenganipun Bapak Rubianto. Nun sewu Bapak Rubai ya, sampe gak krungu wonge. Ya. Bapak Rubai dalah sedaya prakatipun ingkang pantes sinodarsana. Sagunging para rawuh tamu undangan kagung sumawana putri ugi para kadang sutresna budaya Jawi ingkang arupi beksan langet tayub ingkang satuhu bagya mulya. Mila minangkani atur kula ingkang sepisan sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken mangku puja. Ngaturaken puji syukur konjuk wonten ing arsa dalem Gusti kang akarya jagat. Nulinggih hawit palileng Gusti titigati kalenggan punika para rawuh ingkang maha bebudi dharma. Wonten narikan piniji surya kang pinilih Senin wage malam Selasa kliwon 7 Juni warso kalih ewu kalih dasa setunggal masehi utawi titik Candra Purnama selangkung sawal 1251 Hijriah. Sunduk kelawan seratu lemengkang sampun sumebar tinampi panjenengan sawiji boko sawiji kepareng panjenenganipun ulang tahun pernikahanipun Bapak Sunarto Ibu Tasli. Mugi-mugi Sang Atmaja pinanganten kekalih hanggenipun mangulah watang lelumban wonten telenging samudra bebrayan agung sageta pinanggih karaharjan saha kawilujengan ing satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Pramila ing kalenggan menika boten wonten atur ingkang kaukir salebeting basa kelawan sastra kejawi ngemongaken pangucap syukur alhamdulillah wonten ngarsaning Gusti Ilahi Robbi. Dene saat punapa sampun kalaksananing sedya Bapak Sunarto dalasan Ibu Tasli. Mugi-mugi haganipun gesang wonten ing alam bebrayan sageta pinanggih karaharjan saha kawilujengan. Boten kasupen mawantu-wantu shalawat saha salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring obor pepadhang teteken kinarya tuntunan tumrap umat saindenging bawana ingkang ngrasuk agami suci
nunggih Islam warisanipun Kanjeng Nabi. Dene wujud syukur-syukuripun sampun sagelar sepapan kadang pradonga paguyuban karawitan Kiai Gandrung Ngestilaras mijil saking Karangdawa Kecamatan Palangtuban ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Bapak Harto Pak Digi mijil saking Karangdawa Kecamatan Palang Kabupaten Tuban kanthi pranata gendhing Bapak Muhammad Dasrun juru kendang Mas Joko Sutikno Bunang Baron Bapak Ngadiono Ewon dene Bunang Penerus Ki Rusanto gender Bapak Muhammad Dasrun Slentem Ki Teguh Darmuji Demung Mas Jati Asmoro Saron Mas Bagus Pujiono Peking Mas Muhammad Kasmin Brakep Wiro Suworo Gambang Ki Sriyatno Siter Bapak Hadi Cucipto Kedok-kenong Bapak Kodri Trianto Ketipung Adi Mas Eko Wibowo Gong Kasto Dini Kadeng Kaulo Sopoh Ki Suro Satiman Iramane gongso linu ken linu itan sekar kelawan idung hamung kinaryo Anggiringi wileteng wirogo kibaring sampur catur waranggono ingkang sawetawis tasik cumondok wontening tepas wangi tepas tegese papan wangi sampun hamastani nunggih papan kinaryo gantine busono sekawan wanita ingkang indah sulistyo ing warna kang sembuh busono ingkang sarwi kembar sintetosin nambating sekawan waranggone kang pasis senembang badhe paring panglipur lelados tumanduk dumateng panjenengan sedaya setunggal ing antawisipun Nimas Kusumaning Ayu Barsih Ambarwati putri saking wangi Jatirogo ingkang cumodok wontening Bader Kecamatan Jatirogo Kabupaten Tuban Oga kali ini Mas Kusumaning Ayu Heni Mijil saking Tudan Jatirogo Tiga ini Mas Kusumaning Ayu Karniati Putri saking Dongjuru Kecamatan Montong Tuban Jakep Oga sekawan ini Mas Kusumaning Ayu Mursyati Putri saking Trantang Gedeng Kecamatan Kerek Kabupaten Tuban Boten kasupen siang punika inggih makaryo sesarengan kalian pandoyo suara utawi audio sound system Anda profesional mijil saking Tambak Boyo Kabupaten Tuban koordinator Kadang Kulo Taruno Adimas Utomo Sanjaya SE Brangkep Operator Dipun sengkuyung kalian DVD VCD syuting Anda Studio Mijil saking Tambak Boyo Kabupaten Tuban Operator Adimas Utomo Sanjaya Juru kamera wonten kalih cacaipun kameramen setunggal Adimas Betu Prastio Ewon dene kameramen kalih Kadang Kula Werdo Mas Lastari Sugih Arto Lek ape nyileh wonge ning kene.
Dene kapatah pinaka juru lan disampur kaprah kasebut pramugari. Wonten kalih pramugari setunggal. Kadang kula sepuh Pak Bani Bawono mijil saking Karanglu, Kecamatan Krik. Kaambanan dening kula pribadi Pak Wagi saking Tengger Wetan. Para rawuh kagung sumawana putri kang satuhu dahan kinurmatan. Ing mriki kula pinangka wakilipun Bapak Sunarto, Ibu Tasli. Nyuwun agunging sih wilasaya pangaksama kalamun kirang tumanggap anggenipun mapakaken rawuh panjenengan. Utawi kirang gumpuh lungguh suguh lan aruh inggih karana bombong bebet begawaning penggalih dupinampi rawuh panjenengan sak pangombyong kang cundha ngukir sari lan lumebere samudra mangke. Ewon dene sembulih utawi pisungsun saking keluarga Bapak Sunarto dalasan Ibu Tasli sampun karaya para kadang sinoman mewah juru landang ikang saguh paring dedaharan lan wujuan ikang sarwi prasojo. Sepisan malih sulih salilo saking kulawarga Bapak Sunarto dalasan Ibu Tasli ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardikaning penggalih wusana ihdinash shiratal mustaqim billahi taufik wal hidayah warido wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun.
Nanti aku lompat.
Monggo para kalih mas sepuh menis sepuh ingkang sampun nami sampur kula suwun ingkang jumenengan kuasa sedaya pangibahan monggo.
Sudah, apa?
Nggih, nuwun sewu dumateng para bapak para bini sepuh. Kang Mas ingkang sampun nampi sampur. Kula suwun inggal-inggal jumeneng jengkar saking papat Palenggan tumuju wonten ing sasana Pangibingen. Monggo kula aturi bing sesarengan. Sumangga. Oh,
monggo mangke. Para bakal pesta undangan ingkang sampun nampi sampur. Kula suwun ingkang jumeneng wasana pangibyan monggo.
Sampun awis campur, kulo aturi geser ngalor mage, geser ngalor sampai son. Semoga, semoga pak, geser pak. Turun semua, geser pak. Kidul buatan kiduman gun pak. Geser ngalor sampai son. Sampuriput melampah mulut dosa mage. Dados saya gede berimbing, langsung pas lor pas kidul. Semoga. Terima kasih.
Tapi bahasa pemben sepuh hingga sampur nampi sampur kula suan hingga gagal jemeneng posa suruh pake pihak monggo kula ngibeng sana-sana monggo sampuripun lampah 180 okay. Samakan mengibeng sing ler pas sandor sing idul pas syuting idul pake amargi sampuripun lampah 180 doso matur suan.
sebesar-besarnya. Mumpung tasih bulan Sawal, saya ucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bodone wong salah namung niku, Pak. Wong salah badane gregojer sepuro. Maka dari itu setelah minta maaf sudah dinamakan clear 00. Nggih. Nuwun sewu dumateng para bapak tamu dengan Kang Mas semua saja, ingat sampun nami sampur sedaya kula turi jumeneng jekar saking papat palenggan tumuju wonten ing sasana Pangibingan kula turi nyibing sesarengan sampun pun lampah 150 anggenipun nyibing bedal kalor nggih
Nun sewu kursi sebelah utara digeser, juru kamera mundur 5 meter 5 meter. Matur sepatut. Thank you.
ingkang gadah damel nyuwun tiga kali saniki nggih talsik kalih pesan. Tesih tiga kali saniki. Nggih. Thank you.
Nggih, nuwun sewu dumateng para bapak para kamas. Ingkang sampun ampi sampur kula suwun enggal-enggal jumeneng jekar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasana Bangibingen. Dumateng penggemar tayub bapak ibu, Kang Mas semua saja yang membutuhkan kaset sampun dados dijual murah meriah Rp10.000 asli dari sedaya ada. Monggo nang tugas Bu. 10.000 repis. Semoga. Sepisan malih dumateng para bapak para Kang Mas. Ingkang sampun api sampur kula suwun enggal-enggal jumeneng jekar saking papat palenggan tumuju wonten ing sasana Pangibingan kula aturi nggih sesarengan sumangga.
Gendur sewu. Menika gendhing terakhir, sampur terakhir, mangke dalu dipun lajengaken malih kanthi ado cerengan sami. Dipun wiwiti jam sedoso ngantos jam kalih. Matur sepadun. Kontani balin e edema
Sematan matur sebanyak.